dumateng Gusti Allah kang Maha Kuwasa dados kagungan wonten ing padukan dari langsung kita hubungi jalan anggur lewat parkiran mobil. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu sedaya, semoga kagem kirang wonten ing enjang menika enggal kawiwitan semoga.
basa tadi video aku bagian video.
lan anggenipun ngerti di busuk kene. Saestu sasampunipun kawon ningali kawontenan kala